Iza. Alhamdulillah pinaringana terang Rita Iza. Ya, mung gawa ki anu gawa duak. Lowok ya men. Sing digawa sapa Rita? Sing digawa mbok kayu cimblek. Cimblek ngomong-ngomongane lho. Ya. Manusia tugelan. Menungsa tugelan ya. Ngomong-ngomongane eling-eling Banyumasan kanggo nyambut mbok kayu cimblek yuk. Banter yuk. Banter yuk. Terus. Maning. Urung ya. Wis tau loh. Wis tau. Dumateng. Wis tau lah dumateng dumentak wae wis. Blak. Lek kripto luk aja kayu ke blak. Aja kok asem ngerti ora tak bayar lunas. Blak aja kayu blak lah. Mandan aja pirang-pirang nang nyung. Gelem-gelem meh foto karo kowe lho. Ora gumun malah sing payu sing ngalah dening nang kene. Nyomo lagi munggah ana sing njaluk foto ya. Aja jengkelan blek ngene blek. Jiblek ayu banget pancen. Mulanake sing padha gelem njaluk foto mulanan. Jiblek ayu banget ya. Kayune sampun binatang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Bu? Alhamdulillah. Sugeng? Lujeng? Nggih. Ku anggar sugeng apa lujeng apa? Anggar sugeng niku nggo wong wadon. Anggar lujeng? Lujeng nggo wong lanang. Oh kaya gue. Anggar sugeng susune ageng.
Lujeng bojone Jesi. Nggih, alhamdulillah niki wah jan pokoke ora kaya teng Cilibang mriki teng lapangan Cilibang. Penontonnya tumplek keblek jan ya ampun alhamdulillah nggih seneng Bu ditanggapaken wayang. Nggih urunane nggih purun. Sing ora urun malah nang arep dewek iki. Kono sejan-sejan. Oh sejen. Nggih alhamdulillah niku pokoke niki jenengane anu leres napa urunan napa? Iya. Oh nggih niki jenengane sokeh. Sokeh. Sokongane wong akeh. Sokongane wong akeh. Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa niku maringi kados niki anu nggih napa nggih jenenge semangat. Semangat. Sepisan memetri bumi. Memetri bumi. Syukuran. Syukuran sedekah bumi. Asale kula jenengan sedaya niki sing teng mriki niki uripe niki teng dhuwur bumi. Napa-napa saking bumi. Jadi kudu disyukuri, disedekahi nggih. Nggih. Nggih mulane Ibu nggih gelem para ibu-ibu, para bapak pada purun niki nggih napa jenenge urunan nggih Bu. Kadar ora nggal dina ya Blek. Ora nggal setahun dina. sepisan. Setahun sepi tapi mboten kok Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Bapak Purnomo Edi pun ngendikan niki bar tahun niki arep setahun pindho. Iya, syukur. Tapi kayaknya orang nganggo pelawak lho kaya. Ora nyong ora melu. Ora. Titeni banjir. Wis, dene ngalah temen dong hampir. Lho nyong ora melu wong Bapak Kepala Desa wong siki benyong kon melu lah kok tahun ngemben ora melu. Ya titeni Mas ora banjir. Ora anu banjir mesti ora metu. Kan melas penayagane pada ora madang. Oh, dadi angger kok ora dicap kok kaya kowe ya. Iya. Kaya kowe. Boten anu. Dadi nyong sing ngerti aten-aten anu. Delok. Oh alah, dalang gendung. Tak dudah. Tapi nggih pancen senengane piyayi mriki Cilibang niku ngefan karo njenengan kados niku. Sepisan Mas Dalang Guntur niku piyayine Terima kasih, terima kasih. Ramatama, ora karo cilik, ora gede, ora tua, ora enom, ora melarat, ora sugih. Niku karo penayagan, karo rombongan nggih apik. Piyayine pokoke jan apa anane nggih Bu. Ndok kepengin ngertos niki Mas Guntur niku apa anane lah wonge. Ya pokoke tanggapan setitik ya dibagi setitik lah wong anane setitik sih nggih Bu. Ngenjang anggerake nggih tetep setitik. Labu maning, so. Aja jangkel, Mas. Nyong sik ngerti aten-atene ciblek dadi kaya kowe. Ngarep nang ngerti jak angger ora. Nambure kaya kowe. Ya ora nyong karo njenengan dadi wong genawis anu besti pokoke Iya, lah. zamane Covid kita bikin konten bersama. Iya, zamane dong pas Covid 2 tahun luwih kula karo njenengan isine mung pokoke gawene konten nang pinggir kali. Ana nang warung nggih. Pokoke alam ana masak bareng. Niki. Lah, mari kita kumbek kena. Moh. Niki anu Mas Guntur niku mboten mung dalang tok, YouTuber juga. Namane napa channel nggih? Ki Guntur Yanto Nem. Ki Guntur Yanto. Nem. Nem, jeneng Nem. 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 Hah? Nyunyu, mbok nyunyu. Ya bener nek udah tulisannya ben Nem. Ya bener oh malah sing waras ngalah. Sing waras. Nggih, Nyu anu napa Guntur Rianto. Rianto Nyu Nyu. nggih. Alhamdulillah niki tang mriki sing mriksani kathah Mbak anu Mas Togo. Alhamdulillah mbok ayu Mas Sarawitan, jibrek. Jik. Niku ugi karawuhan pepunden kula anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah Oh, fraksi inggih. PDIP. Bapak. Haji Samirun. Oh, Bapak Haji Samirun nggih. Tesi lenggah. Tasi lenggah. Biyayine loman luar biasa. Sindene aku disangone kabeh nyong Masa melu sih? kesawaban. Tapi nyong urung eman. Nggih, tapi kula percaya ora panyong ora diparingi mboten apa-apa. Syukur ya tak kenteni kaya. Lan ugi dipun rawuh Wakil Ketua DPRD Kabupaten Cilacap fraksi nggih. Gerindra Ibu Purwati SPD. Oh, Ibu Purwati nggih. Dalah rawuh. ingkang garwa pepunden kula Bapak Tesi lenggah. Kuswadi lebet Ketua Pepadi. Tesi Kabupaten lenggah Bapak Cilacap. Kuswadi, tesi lenggah. Tesi.
Oh sampun Bapak nggih. Ibu sampun. Nggih. Oh nggih. Badhe wonten acara malih. Oh wonten acara malih nggih niki sing mriksani kathah. Komunitas-komunitas nggih sami. Mriksani Alhamdulillah. sami dugi sedaya. Bima Maneges, Bima Sakti, terus Balcim, Ya. terus Bara, Bara. Kotoma Kompedes. Kompedes. Wah, luar biasa wong iki. Nggih, KCSS. Heeh. Apa? KCSS. KCSS apa? Komunitas Ciblak Sorcer. Oh iya. Ngerti anggotane? Anggotane Itu Minsyu. Anggotane nyong. Anggotane. Ora apa-apa ya, Je, anak wadon. Nggih alhamdulillah niki sing mriksani wajan. Lah nang apa sih? Wong ngomong anak wadon kok guyu. Lha ujar-ujare apa ya anak wadon? Nggih, alhamdulillah, Bu. Seneng nggih nonton wayang nggih, mriksani wayang. Sindene ayu-ayu. Nggih penayagane ganteng-ganteng. Iya. Tapi napa jenengan teng mriki lenggah mboten wedi, Bu? Sarapan sih nggih. Nggih ngati-ati nek bapak-bapak sih wong nang nganggo celana. Maksudnya celana panjang, bapak kan celanane jin maning kenceng. Angger jangan kan mesti nganggo gamis. Lah, maras, Bu, kelebon orong-orong. Asale ana orong-orong. Teng Cilibang mriki pengalaman iya. Alhamdulillah nggih wah jan pokoke seneng nggih jenengan iki pentas wonten mriki niki nembe napa perdana napa? Perdana. Oh, mugi-mugi niki mboten perdana. Mungkin benjang mali wonten mali. per tahun pokoknya perdana terus per tahun. Nggih. Sae mali napa mali niki nggih Bapak Kepala Desa aturi tindak mriki napa pripun? Oh, saged mangke menawi kersa Bapak Haji Samirun. Bapak Haji Samirun nggih. Lan niki ugi dipun rawuhi Bapak Kades saking tlatah wilayah Jeruk Legi. Nggih. Niki pepindhen kula Bapak Kades saking tlatah Tritih Wetan, Bapak Tisan niki nggih rawuh. Matur nuwun saking tlatah Jambusari, Rapagan. Nggih rawuh. Saking Kreweng nggih rawuh nika Butomo. Nggih rawuh. Nggih. Terus sedulurku lanang nika Mas Naswanto bareng. Oh iya. Lan uga wong iki dirawuh karo pepunden-pepundenku ing kagungan wilayah. Nggih. Dalang Miskun. Pak Dalang Miskun nggih rawuh nggih Pak Dalang. Niki kula nggih sering melu niki Gano. Sekita ora. Mengko juga arep pentas njaluk dong arestune tanggal 28 Juli nang Teluk Penyu. Lho, jeneng ora melu. Pandanarang. Apa? Ora usah. Mung-mungan. Apa sing mung-mungan? Sing pentingnya dikabari nyong mangkat lah. Bu Ciblek. Nggih, pripun? Menika Bapak Haji Samirun tasih lelenggan. Bapak Haji Samirun tasih lenggah. Oh, mboten, sampun Oh, kondur. alah mboten nggih bejane kula. Ora apa-apa nggih jenengane rezeki ditabrak-tabrak nang ngrudu rezekine nggih mboten saged. Nggih. Nggih Bapak Kepala Desa nggih. Nggih. Monggo Bapak Purnomo. Kok menawi kersa minggah panggung. Nggih, Bapak Kepala Desa. Sepote Mas. Sepote Mas. Ayo Mas. Nggih monggo Bapak. Kok menawi badhe paring ular-ular. Bapak Lurah niki apa badhe paring dana swara? Mas Dalang Gontor. Pripun? Niki Ibu Lurah. Ngapunten kula kirang paham. Nggih, Bu. Nggih.
Ya ampun ayune nggih, kaya leres. nyong. Allah. Pancen kaya jambe sinigar sigar bosok. Mboten nyong jaman biyen si SMP bayune iki. Allah. Tapi ora dhuwur tetep. Apa kau maju tua maju ngendep pi? Ya men lah, ora apa-apa yang penting bolong. Dene kaya gue. Maksudnya bolong kupinge. Oh, iya. Dadi ngrungokno nas niku. Iya. Monggo Pak Lurah nggih. Kula ciblek, Pak. Oh, Mbok Matur boten nuwun, ngertos. nggih, monggo Bapak. Nggih. Mbak, kok kayu ciblek matur nuwun. Nggih. Kalipun, nggih. Kula dereng Assalamualaikum. diparingi nggih kula. Aja celamit loh. Maksudnya wong Pak Lurah wis matur nuwun karo nyong dah. Bu ciblek, pokoknya Dalam, ciblek. Jek. Di kunjara lega dingin Pak Kadang. Oh nggih. Monggo Pak ngendika berkahi teng grup Niti Laras. Laras titi Laras nugro. Niti Nugro. Melu Bulane- bolak-balik kok. Bulane sering melu maning ya. Mau ngurung apa-apa kula dereng. Oh. Monggo. Matur nuwun Bapak Ibu sedaya pamon, para rawuh, para tamu undangan, lan para sederek warga masyarakat Cilibang khususipun ugi sekitar wilayah Jeruk Legi umumipun. Matur nuwun sangat ingi dugi dalu menika tesih saged sami mirsani nggih. Mugi-mugi monggo sami dirameni dugi enjing nggih. Niki alhamdulillah Pak Dalang Guntur ugi Ji. matur nuwun sangat Sami-sami Bapak. sampun kersa rawuh ngrameni Ji. wonten Desa Cilibang dalam rangka ruwatan bumi nggih. Amin. Oh nggih. Lan pilih wonten kekiranganipun sedaya mawon nggih nyuwun pangapunten. Mugi-mugi kanthi acara menika nambahi semangat, Amin. nambahi ugi napa nguri-uri budaya Jawa. Amin, amin, amin. Niki anu napa nguri-uri sing nguri-uri niku Mas Dalang Guntur. Kula nguri-uri, Nggih. Bapak Kades Bapak nguripi. Kades sing nguripi kali sedaya masyarakat mriki. Matur nuwun. Nggih, matur. Bapak anu Bapak Kepala Desa, kula cek sanjang niki berarti urunan nggih. Maning ki bocah Jon. Alhamdulillah niki leres, Urunan. swadaya murni saking Oh, masyarakat. oh. Urunan nggih. Urunan. Tepuk tangan untuk masyarakat Cilibang. Masyarakat matur nuwun sangat. Mugi-mugi tansah kalis rubeta kalis sambekala. Tansah rahayu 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 warga masyarakat Cilibang. Nggih, tapi jenengane urunan kan sukarela lah nggih, mboten harus sementen-menten. Kudu sementen sekakan niku mboten nggih, seiklase nggih. Berarti niki Kesepakatan. setepakat apa? Kesepakatan Setepakat masyarakat. apa? Ketesepakat. Nah, kados niku. Jadi carane mboten dipaksa lah nggih. Nggih niki jenengane urunan niki napa nggih? Susu tante, susu tante. Apa gue? Sumbangan Aja saru Black. Saru masa Wong susu anu, tante. Susu tante ada artinya sayang. Wus. Wih. Ih, aku gemes deh. Kepengen ngeremet, Sorry ya. malah kayak mincenya. Susu tante niku sumbangan sukarela tanpa tekanan. Nggih. Pinter ya Black. Oh ya pinter. Jelas. Jelas. Nggih. Panci niki Pripun? leres pun cita-cita Oh, kami cita. beberapa Nggih. tahun nggih. Rong Heeh. tahun sederengipun corona, Nggih. corona barang. Nggih. Pengen nanggap Dalang Guntur niki Nggih, matur alhamdulillah nuwun, alhamdulillah. saged keleksanan. Kelaksanan. Alhamdulillah. Kepengin nanggap dalam guntur kali kula kados niku napa Pak Nggih, Lurah? nggih. Oh nggih matur nuwun sangat. Wingi ugi kula Nggih. matur kali Pak Dalang tolong Nggih. ditambahi ciblek. Oh nggih lah ya Allah. Wonten leres. Matur nuwun sangat Bapak. Cis. Mugi-mugi Bapak tambah sehat, sukses selalu panjang umur nggih Pak. Nggih pokoke ampun kapok sering-sering nanggap wayang niku malah tambah rezeki lho Pak. Napa malih nek ditambahi kula rezekine niku Saking tambah. masyarakat nyuwune Oh ditambahi nggih, ciblek. oh matur nuwun nggih sedaya masyarakat ditambahi kula. Ora gomol menung satu gelan berarti kepengin nih. Ya ora kaya gue jenengane wong kena rezeki nggih Pak Lurah. Nggih, Ibu badhe ngendikan napa Bu? Lah, Sipun nyuwun lagunipun napa? Lagune napa Pak Kades? bareng napa? Badhe nyanyi piyambak napa? Oh mboten. Sri Huning. Oh, Sri Oh, Sri Kuning. Uning nggih. Nggih. Sedaya masyarakat. Ya. Nggih. Mbak Puji. Oh, pripun? Bu Minah. Oh. Oh, Bu Minah kan Sri Uning kan menyang. Oh, Ibu, oh nggih nggih lho. Dalang sih. Oh, Oh, nggih. Wah, jan. kersane
Kersane Pak Lurah sinten? Ibu badhe nyekar. Napa Sri ibu Kuning, nggih? oh mboten. Oh, Oh, berarti Bu Minah hoak. Nggih, monggo Sri Uning sinten? Heeh, Sri Uning sinten Mbak Puji kae mawon napa? Mbak Puji yo. Heeh, ya Mbak Anu- Puji. Heeh. Boten nggih anu lah nggih. Napa nggih joget setitik-setitik ya kena. Mboten apa-apa nggih nun sewu nggih Pak Lurah. Anu Anu apa to niku? Oh kok ngerurung. ayo sor